Ya ya, hati-hati ya. Ya. Woi, iki wong Suriname iki. Ya ya, guys. Oh, Bali, Bali. Denpasar. Wah, sleeper ya. Wes sleep banget rapet, Dok. Ya. Ya ya, hati-hati ya. Ya. Dan. Kira 6 likur. Kangen. Request mau kondektur. Woi, iki wong Suriname iki. Entuk meneh. Boleh sapa meneh? Boleh sapa? Semar. Oh, Agus, Agus. Ya. Mira 6 likur. Oh, dua es lewat kono. Langsung jupuk ya. Oh, langsung dono laran layah-layah. Residivis. Hei, Pak Gundul lewat meneh. Luar gua kayak duwe kayak. Kasmaran. Ki dina iki sing nggawa Zainal. Kae Mbah Kari kernete si Agus. Ku tak video meneh. Saiki ndelok-ndelok liyane sik. Sopo nyapu? Oh, Mas Iwan. Waduh. Oh, Tamijaya, guys. Oh, Bali, Bali. Denpasar. Wah, sleeper ya kuwi. Mantap. Dina setu budal ya. Mantap. Setu minggu lah weekend. Mesti budale. Ya.